raja anggene ngayomi marang sagung para kawula dasih. Ing atase para kawula nandhang karuna larani sandhang lawan buga parandene pajek malah saya dienggahake satemah paribasan lekak guru. Durung rampung teko semono. Apa wae kang dadi panjangka kumrape para kawula ing hanjok marang pintere nalar lan ugi luhuring budi pakarti marang mbah kaping-kaping tansah dialang-alangi dening para pendhidhik negara Ngastina supaya ora ana wong pinter kejaba saka Kurawa, ora ana wong pasif kejaba mung pejabat Ngastina. Kawula ndok ajari dimen dadi kawula sing bodoh, kawula sing goblok. Yen dadi kawula bodoh lan goblok, pamurma ora bakal ana critane wani unjuk rasa mungkut marang pamarentah negara Ngastina. Iki perkarane wong Ngastina pisan. Kowe wong jowo saka negara Ngastina. Paradene lar nang ndi pisan. Paradene kan campur tangan ora lakoni. Kowe dudu wong Ngastina, sarung diulang kok melu campur tangan. Sik kok iso panjenenganmu kok ndolamu aku dudu wong Ngastina, mongko aku iki dene pra Ngastina. Mergo aku putrane Kanjeng Rama Arjuna. Malah palungguhan iki aku tak ganti takon. Yen pine sing duwe hak wewenang kamukten negara Ngastina iki Pandhawa apa Kurawa? Yen pancen sing duwe hak kamukten negara Ngastina iki Pandhawa, kenapa sing dadi ratu kok Duryudana? Yen pancen Ngastina iki hak wewenange para Kurawa. Dasare apa watone sing kepiye aku pengen ngerti. Lakno mripatku jerengen goblokku wisan demen. Iki pujangga kraton Ngastina, Manik Sasmita kang dadi aranku. Sing mbok arepake apa panjenengan? Njur wisuda Prabu Pandhu Dewanata dadi ratu kuwi klerune Resi Abyasa. Mongko cetha Pratila Lamita putrane Resi Abyasa ki ana telu. Sing pambarep ya kuwi Sang Destaraka, angka loro Prabu Pandhu, angka telu ya kuwi Rama Widuta. Manut paugeran kudune sing dadi ratu pambarep ya kuwi Sang Adipati Destaraka kenapa malah klerak kare anak loro cutingane. Ora kok kanane rusak wis dipadha ya jalan. Sing dadi ana nang Ngastina sejatine ora mulya kejaba Sang Adipati Destaraka. Umpamane anggere dewi dosi dadi ratu lek ini memper mergo putrane Sang Adipati Destaraka. Ngerti ora? Yen pancen Resi Manik Sasmita duwe gagasan lan dasar kaya mengkono aku syaraté wong dadi ratu yo ana piro? Syaraté wong dadi ratu wis siji wibawa, angka loro wicaksana, angka telu prasaja diningkan angka papat ya kuwi santosa. Santosa ki tegesé piye? Santosa lair lan santosa batin. Santosa lair ratu ora kena cacat. Simbah Destaraka ki cacat apa? Beta lamun to kae iki tata netra cara bira karo kancane nanang. Yen dina nyoten tak kok kira-kira entuk dadi ratu apa ora njogo. Ayo tenan lho, Mas. Hei. Jalan mio harapan. Bisa ini mugi wonten kali mesti wong iki boleh liwat cemplungmu. Man, perintahke ora sapa Kurawa mateni wisan geni. Yen wisan geni mudhar Janaka ngengkon Pandhawa liyane melu ngenes saen karo.